Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awan wajib alil haju falam ya hujja lalu tali Arwiyah dan riwayatake an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa anda teman setuhune kanjeng Nabi ikuda adunga aki sopo kanjeng Nabi li umatihi maring umate kanjeng Nabi asyiyata arufata ing dalem sorene dino arufah wastagfaru lan yonake ngapuro sopo kanjeng Nabi lahu maring umatihi fa'auha mongko paring wahyu sopo Allah Gusti Allah ilaihi maring kanjeng Nabi ini teman seduhune ingsun iku kot gofartu teman-teman wis ngapura sapa ingsun lahum maring umat ma ing dosa baini ing dalem antarane ingsun wa bainahum lan antarane umat walam alfir lan durung ngapura sapa ingsun lahum maring umat dulmahum ing penganiayane umat rupane rupane batim setengah umat libatin maring setengah kamune fazada mongko nambahi sapa kanjeng Nabi fil istighfari ing dalam istighfar wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi inaka teman seduhure tuan iku qadirun zat kang kuwasa antur dia ing yento ngridhaake sapa tuan khusumahum ing pira-pira musuhe umat falam yujib mongko ora nyembadani sapa Gusti Allah ku ing kanjeng Nabi tilkal lailata ing dalam mengkono-mengkono wengi falam bakana mongko ing dalam semangsane ono sapa kanjeng Nabi iku fi ghadatil enten fi nih enten ya enten duluan falam bakana mongko ing dalam semangsane ono sapa kanjeng Nabi iku ghadatal musdalifati ing dalem isu'e ono musdalifah awha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihi maring kanjeng Nabi bil ijabati kelawan den sembadani matapa sama mongko mesem sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi ajib tu gawok sapa ingsun min aduwillahi saking musuhi Gusti Allah rupane iblisa lama aja baik dalam semangsa nyembadani sapa Allah Gusti Allah li maring ingsun dua i ing donga ingsun soha bengok-bengok sapa iblis ilwaili kelawan kerusakan wa suburi tegese kerusakan bahwa tu alang nyelehake sapa iblis aturoba ing lebu ala roksi ing atase sirai iblis ini tersentan hadis saking kanjeng Nabi dawuhaken nih annahu ta'ali umatihi asyiyata arufah terus kanjeng Nabi ini kurien pas haji ini kinate dungo tengku
Gusti Allah donga kersane napa umat Kanjeng Nabi niku dipun ngapura kalian Gusti Allah. Dan iki wektune pas sore pas enten teng Musdalifah nih. Wastaghfirullahum. Fa'auhallahu ilaihi inni qad ghafartu lahum ma baini wa bainahum wa lam aghfir lahum dzulmahum ba'dihim li ba'din. Terus Gusti Allah niki paring wahyu. Ya wis tak ngapura dosa-dosane umatmu, dosa sing enek nek antarane aku lan umatmu tapi. Walam aghfir lahum dzulmahum. Tapi aku ku ngapura dosa-dosa nggih menika dosa keduliman sing enek nek antarane umat umatmu sing dilakoni sebagian liyane batin libatin niku dosa dolim nggih. Fazada fil istighfar akhire nggih Kanjeng Nabi niki napa nambahi istighfaripun terus nggih dawuh innaka qadirun tu Gusti panjenengan niku zat ingkang maha kuwasa kuwasa saged ngelilakne musuh-musuhe umatku umat kula niki falam yujibuhu tilkal lailah akhire nggih kalian Gusti Allah mboten langsung dipun ijabah begini ku mboten dungone kan sore nggih mboten langsung dijawab bengi mboten falam makana ghadatal Musdalifah napas Kanjeng Nabi niki isu enten teng Musdalifah lagi Gusti Allah niki paring wahyu bil ijabah nek dungane niki diijabahi kalian Gusti kalian Gusti Allah maka bersama wakola akhirnya nggih angkal wahyu nek dungane niki dipun ijabah nggih Kanjeng Nabi niki mesem terus nggih dawuh ajib tu min adwila aku gumun karo musuh Gusti Allah yaiku iblis lama aja balloh li doa isoha bil waili wa syukur pas Gusti Allah niki nyembadani dungaku soha bil waili lah kok jenenge iblis niki bengok-bengok bengok-bengoknya pripun bil waili wa syukur ciloko nih rugi tenan nih ciloko tenan aku nih pomong bahasanya rugi tenan nih. Bahwa doa turum ala rosi akhirnya nggih nopo jenenge lebu niki lemah niki dikek sirai nggih niki nopo salah setunggalin nopo tondo nek maksudnya niki nggih rugi tenan wis setahun niki gudu lah kok pas teng di Kanjeng Nabi ndonga lah kok dipun sembadani kalian Gusti terus lengke akhirnya umatnya dipun ngapura niki yang tadi kang dawuhaken ingkang dipun maksud umat ingkang dipun tungaken Kanjeng Nabi niki nggih menika tiang-tiang ingkang budal haji ini tiang-tiang ingkang budal budal haji terus nggih sampai teng hadis Kanjeng Nabi niku dipun dawuhaken maru ya syaiton yauman qatuhu wa fihi atafu wala azwaru wala aghyatu min yaumi arufah ga enek dino sing setan niki ketok luweh apes luweh ino luweh nesu ketimbang dino arufah niki. Pas dino arufah niki setan ngelongsoni mboten karuan regane nopo nggih kathah ingkang dipun ngapura kalian Gusti lan Gusti Allah wa tajawuzillah niki min nuzuli rahmah wa tajawuzillah niki kene nggih saking kathah rahmat ingkang dipun turunaken Gusti Allah turun nggih pas dina Arafah niki Gusti Allah ngapura dosa-dosa ingkang kathah ingkang gedhe niki walam yura qabla zalik mislahu illa maru'iya min yami badrin dados setan niki ketok nelongso ketok ino ketok gak mampu ketok apes niki namung ping kalih mawon niki sing pertama pas dino Arafah nomor kali pas perang Badar nih setan ketok ino ketok gak mampu nopo mergane nopo nggih pas perang Badar niku jenenge setan delok malaikat Jibril niki noto para malaikat nih akhirnya ngerti ngoten nggih nelongso nih mboten karo karuan niku nelongso yo nesu nih
ala rosi wasai terus ngeten jenenge haji niki saged nglebur kabeh dosa, saged nglebur kabeh dosa ingkang nate dipun lampahi tiyang. Mbah niku dosa kemaksiatan, dosa kedzaliman, dosa sing enek kaitane kalian hak adami, niki kabeh dosa niki saged diampuni kalian Gusti, kalian Gusti Allah. Dari kula nek teng hadis diwawakan dipun walam aghfir lahum dulmahum kan dewe ngoten awal iku salah niku ya tak ngapura kabeh dosane tapi aku ku ngapura dosa penganiayan, dosa kedoliman. Arep iki kanjeng Nabi donga malih ditambahi istighfare akhire nggih Gusti Allah niki ngijabahi ngoten nggih sampai kanjeng Nabi dawuh man hajjal baita walam yarfus walam yafsuk sapa wonge sing budal haji boten ngomongne omongan sing elek, boten nglakoni kelakuan sing fasik, raja'a gaya miwaladat umuh bakal balik nek omah keadaan resik saking dosa. Koyok pas dinane ibu ing lahir. Lahir nih andhe kan Nabi ngoten. Nah, Sayyidina Ali niki nate salah setunggal wedal niku tawaf bareng kalian Kanjeng Nabi. Tawaf sandingan terus Sayyidina Ali niki lakon dawuh ta. Anu Kanjeng Nabi, mahazal bait niki, Ka'bah niki jenenge napa to Kanjeng Nabi? Ka'bah niki jenenge napa? Iki Kanjeng Nabi dawuh ya Ali, asasallahu subhanahu wa ta'ala hazal baita fi dari dunya kafaratan lidzunubi ummati. Ngerti yo? Awakmu nek jenenge Ka'bah niki panggonan ingkang napa dipun dasari kalian Gusti Allah, ingkang dipun pilih kalian Gusti Allah teng alam dunya tujuane napa kafaratan li dzunubi ummati, damel nglebur dosane umatku niki dhewe Kanjeng Nabi. Nah, terus Sayyidina Ali iki dawuh malih anu Kanjeng Nabi lah terus hazal hajar aswad niki napa to Kanjeng Hajar Aswad iki napa kan enten Hajar Aswad teng mriku terus piye dipotak-letaken Kanjeng Nabi dawuh tilka jawharatun kanat fil jannah Hajar Aswad iki asil timbien inten sing enek nek suwargo watu inten sing enek nek suwargo. Ahbadallah dipun turunaken kalian Gusti Allah awal-awal niki mencoronge padange koyo srengenge tapi guru-guru sering kedemek karo tangane wong musyrik akhir dadi ireng akhire dadi ireng wasdat dasawatuha wa taghayyara launuha nih lima masadha aidil musyrikin nggih guru-guru sering didemek karo wong musyrik akhire dadi ireng niku ya den malih dewe Kanjeng Nabi man hajja man ja'a hajjan yuridu wajhallah yuridu bi wajhallah sapa wong nglakoni haji tujuane namung golek ganjaran golek swarga golek lilone Gusti Allah boten golek napa-napa faqad ghafarallahu wong niku nggih bakal dipun ngapuraken Gusti Allah dosa ingkang nate dilampahi lan dosa ingkang akhir dosa ingkang dingin lan dosa ingkang akhir wa syufi'a fi man ta'alahu terus nggih bakal saged nyafaati wong sing didongakne mangare wong kan nggih nek arep dal haji yo didongakne kan ngoten gane wong sing haji iki nek kemriko ndongakne nggih besok saged nyafaati saged nulungi terus ngoten haji niki saged nglebur sedaya dosa nggih tapi ngeten kersane mboten klintu nggih wa takfiruhu lima zukiro inama huwa li ismil ikdam nih. Tapi nopo ingkang dipun maksud dipun ngapura dosane nggih menika dosa nglakonine. Dosa nglakonine. Lali sukutil hukukil adamiyin hakke tanggungane nek wong liya panggah enek. Panggah enek nek anjen wong itu tanggungan. Maksudnya semisal tiang tahun jupuk bondone wong semisal bareng iku budal haji bilalah kung sempet dibalik nih
dosane nglakoni jupuke iki dipun ngapura kalian Gusti. Gusti Allah. Tapi ya kudu panggah bali nih dari kula. Boten kok terus berhaji ya wis. Boten, tapi nggih Mas ngoten. Bahkan nggih Ba'duhum niku setengah lama dawuhaken kaya contoh semisal tiang tau madani wong niki semisal terus dalam budal haji dereng sempat dipun kisos dereng sempat dipun paringi hukuman teng alam dunya niki nggih dosane madani wong dipun ngapura tapi tetep tiange dipun kisos nek basane niku nggih nek temen iki dipun hukum dan niku tetep hukum teng alam dunya panggah dipun lakoni barang-barang egang nate dipun gosok dipun cupuk nggih kudu pangga dibalik nih terus ingkang dipun ngapura nggih menika dosane nglakoni dosane nglakoni nggih ancen napa ya urusan dosane kan nggih kalian Gusti Allah kan ngoten tapi nek urusan hukum urusan hak niki kan nggih kudu tetep dilakukan di tengah alam dunia nih. Wa takfirul haji li zunub inna ma huwa binisbah li umurul akhirah nih. Terus haji ingkang dipun maksud sakit melebur dosa nggih menika dosa sing kaitane kalian perkara-perkara akhirat nih. Pun nek wong panggah gak gelem semisal berhaji ngaku naik tahun jupuk izin gak gelap balik nih utawa duwe tanggungan duwe nopo hak adami tapi gak gelap balik nih wifa amruhu ilallah berarti urusan nih mungkin nih dipun pasrahkan ke Gusti Allah kan iya gitu kok mas nih dipun ngapro tau mboten gitu gitu nggih sing pas niku dawuh Imam Romli. Dawuh napa nggih masya to wong niku wis nglakoni haji ya nek iso panggah nglakoni to. Tobat nang iku lho. Sing pas ngene iku. Mas mboten kok mentang-mentang wis haji terus berarti itu sore pun ngapura nggih aja di ngapura tapi nggih sing sae niki nggih nglakoni to. Tobat tetep nglakoni. Nglakoni to. Lan syarat-syaratnya nah ini gih asli ini nek teng anak pun jalan ini kan kebiasaan ini kan adat ini kan gih aslinya gih pun pas nih kita terus tiang saat direngin nopo dal haji ini kan gih nopo wong-wong tonggo-tonggo nih dulu-dulu waktu moro kan ngoten di studio panggungan paling ngoten waktu moro terus nggih napa tiyang ingkang napa dipun tekani sing arep budal niki nggih nggih nyepaki panganan nggih nyepaki inuman terus nggih nyuwun ngapura niku sing pas asine tetes yang bagi liman aroda al hajja ayyab da'a bi taubah tiyang kok badine budal haji niki sing sae nggih tobat riyin mlakoni tobat riyin warut warudil madolim terus nggih balik nih nopo ingkang tetes tanggungan nih tetes tanggungan nih wakoto itu yun dan diutang itu sahur dan nih nek tahun cipu yo balik nih nek tahu marani wong yang jauh sepurong dan nih wa ida di nafakoh terus nggih termasuk nyepak nih nafakoh nih likuliman talzamu nafakoh tuh wa yaruda ma indahu minal wada'i terus nggih bali ni nyampe ni titipane wong niki semisal wong budal terus ana wong titip lan nggih kudu dibalik niki kudu dikene wa yatasaddaqu fi shay'in qabla khuruji terus nggih sedekah sadrenge medal budal haji ni kan nggih pas menan wong moro sing di omah sedekah ngekek idaran kaya inuman kan ngoten nggih sing sae ngoten terus ngoten nggih maksude dipun ngapura sedaya dosa niki dosa nglakonine tanggungan lan hake tetep enek kudu dilakoni iki kudu di
nasi utawa tidak nih. Nah, waman wajib alai hajanan. Ini kan dipundhawuhaken wong wajib nglakoni haji, sedangkan tiang yang mboten gelem budal haji, pun. Nah, tiang ingkang wajib nggih menika tiang ingkang mampu niki maksude. Nah, mampu niki mboten kok babagan bondo mawon, tapi nggih awak niki nggih ditung. Terus al-istita'ah niku nau'ani badaniyah wa maliyah. Ada sing kaitane kalian awak, ada sing kaitane kalian bondo. Wong gak kuat numpak bis, gak kuat numpak pesawat, masih yo bondone sa'arat-arat nggih mboten wajib. Wajib haji, makanya saat ini kan nggih nek tiyang badhe budal niki syarat lunas ini kan kudu sehat nggih. Dipun cek kesehatane kan mboten. Terus nek tiyang asline mboten mampu niki semisal kok delalah niki iso budal. Niki utawa tiyang maksa budal, niki ya tetep sah haji nih. Mboten wajib niki, maksudnya mboten wajib niki mboten kok berarti tiyang gak oleh nglakoni mboten. Wong gak mampu gak wajib haji, tapi nek tetep nglakoni nggih tetep sah. Ngoten nggih. Saman lam yakun mustati'an lam yajib alaihi al-hajju lakin idza fa'alahu ajza. Wong sing gak mampu nggih mboten wajib, tapi kok tiang ini kidelalah sakit lakoni utawa rodok meksa nggih tetep haji ini iki nyukupi. Nyukupi sah. Sah. Dereng malih niki teng hadis dipun doaken kali Kanjeng Nabi man malaka zatan wa rahilatan tubliuhu ila baitillah walam yahujja. Sapa wonge duwe sangu duwe kendaraan utawa duwe sangu turiyo mampu kuat bayar kendaraan terus diangi mboten budal haji nggih fala alaihi ayyamuta yahudiyan au nasraniyan. Yes, karek milih mati keadaan Yahudi utawa Nasrani. Sebagai hadis pun dalam malam yang basu marotun au hajatun tohirotun wong sing gak kealang-alangi kalian loro utawa duwe kebutuhan ingkang ketok jelas utawa sultan utawa napa pemerintah ingkang semisal mboten adil niki. Falam yahujja terus tiyang mboten haji nggih pun. Niki. Insa'a fal yamut insa'a yahudian wa insa'a nasronian. Yo matine karek milih nek pengin napa keadaan koyok wong Yahudi ya koyok wong Yahudi utawa koyok wong Nasrani. Maksudnya niku nek ancen tiyang niki ngeyakini nek nek haji niki mboten wajib. Iku kufur berarti. Jadi kufur. Kufur kaya kufure wong Yahudi, kaya kufure wong Nasrani. Nek tiyang niki semisal wajib nglakoni haji tur nggih mampu terus mboten budal niki sampai akhirnya ninggal. Tapi tasik ngeyakini, tasik percaya nek haji niki wajib nggih pun. Dusone dipadane karo dusone wong Yahudi, wong Nasrani. Mergane nggih sami-sami dipun turunaken kitab tapi gak gelem nglakoni. Sami-sami dipun perintahaken gak gelem nglakoni. Lakoni yang nggih padha. Padha karo wong Yahudi karo Nasrani. Terus nek asline niki nggih. Nggih mboten kudu langsung nggih mboten asline. Tiang mampu duit cukup awak yo sehat niki semisal. Mboten kok terus kudu langsung budal taun ngarep nggih mboten. Mboten ditunduk nggih mboten apa-apa niki. Tapi syaratnya napa azem duweni niat nek besok bakal budal haji mboten langsung mboten napa-napa niki semisal enek kebutuhan liya utawa enek sing luwih penting semisal
utawa pengen ini bareng bojo nih hari ini tahun ngarep-ngarepe hari ini ini betul napa-napa is, tapi yang itu nih kudu nih kudu niat niat nih besok bakal tetap ngelakoni haji mereka nih waktu nih waktu nih jenenge haji jenenge umroh nih sak dawane umur nih sak dawane umur. Tapi sing blitir mungkin nek tiyang wis mampu ya wis kuat gak ndang-ndang lakoni sampai akhirnya ninggal sing nggih sing. Sing blitir mungkin. Perlu lama kita bahkan sampai ya nafis kuru fi akhiri sinil imkan nggih bakal nopo nggih. Dadi wong sing fasik nggih, dadi wong sing fasik nggih. Ketok faseke nek tahun-tahun akhir tiang niku mampu tapi gak gelem lakon lakon ibar niku situ ketok faseke sih enten haji niki enten haji wajib umroh kisami enten umroh wajib umroh haji wajib niki namung sepisan sa umur urip ini sepisan sa umur urip sakwantune niku nggih sunah. Tapi nek tiyang niki sugi ra karuan. Niki nggih sing sae niki ben 5 taun pisan niki budhal. Nek ancen wonge mampu ta, mampu tenan. Iki ta yo ra enak iki. Nek sang-sang sapa. Nek ancen tiyang ancen duwit akeh terus nggih sehat niki. Niki sing sae 5 tahun pisan Bu budal. Wasai lan wong kang tumandang fil fitani ing dalem pira-pira fitnah. Ayal amilu tegese wong kang nglakoni fi asbabil fitani ing dalem pira-pira sebabe pira-pira fitnah. Wa bai usilahilan wong kang adol gaman wahya taisilah iku kulu idaten saben-saben cawisan lil harbi krono perang min ahlil harbi saking ahli kafir harbi wa min utaimin iku bimakna lam iklan nganggo makna lam min ahlil harbi maring ahli kafir harbi iki terus nomor 7 niki dewi kanjeng Nabi tiang engkang ngirone niki tiange iman padahal tiange niki kufur dengar sane Gusti Allah nggih menika tiang engkang usaha nimbulne fitnah nek tengah-tengah masyarakat utawa nimbulne fitnah nek wong liya nek ayil amilu fi asbabil fitan nggih menika wong sing dadi penyebab fitnah nih wong sing dadi penyebab fitnah. Wabai usilah niku terus nomor 8 niki tiyang ingkang asline kufur dengersane Gusti Allah tapi ngirone anggepane tiyang penggah iman nggih menika tiyang ingkang ngedul gaman. Gaman niku mesti napa nggih kulo idatil harbi perkara ingkang dipun cawisaken damel perang berarti kan kuwabeh niki. Nggih saged semisal helm utawa napa kemawon niki. Kulu idatin lil harbi min anil harbi didel nek kafir harbi terus misal ini kita bisa niki buatan erien semisal nih kan nih nama tiang muslim nih kan nih perangi kare tiang kafir niki lah kok wong muslim malah ngedul gaman nek wong kafir semisal ngedul pedang ngedul bedil ngedul tameng semisal gini wong sing kan nggih padha karo ngianati kan ngoten. Dengaren ya ngianati wong sing napa asline kufur tapi rumangsane panggah iman. Wa min bima alam. Wa naqihul mar'ati ay zaujati fi tuburiha wallahu a'lam. Rukalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.